ora usah kuwatir. Ya apa ora? Kita ini loh kerja di Hong Kong ini loh bolo, ya apa ora? Majikan sing apik yo akeh, majikan ra apik tinggal golek liyane kok. Bingung-bingung. Makane to sing arep balik ning Indonesia ki males ya. Males ngopo ngono ki? Males ngopo jal tak takon. Males opo? Arep balik kok sih nganu ra lilo sih ninggal ora-oraan kertas biru. Kinara TKW Hong Kong ki ora enek. Ya pernah jajal padakno karo anu Singapura, Taiwan, apa ya numani ngono. Hong Kong lho numani. Jajal lo kalian kerja nang Hong Kong ora tuman tenan gak kepengin balik. Ning Taiwan paling 3 tahun to paling paling suwe-suwene ya enak sing suwe nek mbak-mbake sing suwe ngono tapi jarang. Kakek ki Hong Kong numani kerja ki berpuluh-puluh tahun isih ngapal ning ngene ngoyot cara-carane ki. Hong Kong kok ya. Cobaan bes. Cobaan kerja nang Hong Kong kalian nggak pengen pulang wis loh. Tak jamin wi. Kemudian majikanmu api. Majikanmu api gak pengen balik tenan. Buktekke.